Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kazzabu bi ayatina yamassuhumul adzabu bima kanu yafsukun. Qul la aqulu lakum indi khazainullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malak. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Qul hal yastawil a'ma wal basir. Afala tatafakkarun. Walladzina uta wong akeh. Walladzina uta wong akeh kadzabu kang mendustakan sapa alladzina bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun. Niku ayat wujude Allah. Ya massuhumul azab. Ya massu iku bakal mekenani to, bakal mengenai. Cara kiye kuno anane gepok. Hum ing alladzina kadzabu bi ayatina. Orang-orang yang mendustakan ayatku itu ya massu iku bakal ngepok mekenani hum ing alladzina fal azabu siksa. Bima sebab perkara kanu kang ana sapa alladzina yafsukuna ayu padha nglakoni fasik sapa alladzina. Yakhrujuna tegese padha metu sapa alladzina. Yakhrujuna tegese padha metu sapa alladzina anit taati sanging taat. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar. Maksude wong-wong sing njaluk mukjizat aneh-aneh. Ngucap ngene, la aqulu lakum. La aqulu ora tau ngucap ingsun. Lakum maring sira kabeh. Ingsun ra tau ngucap indi khazainullah. Indi ana sanding ingsun utawa ing dalam kekuasaan ingsun khazainullah utawi pira-pira khazanah harta karune pangeran. Aku masih nabi bukan berarti menguasai semua aset-asetnya pangeran. Allati kang minha kang saking khazain. Allati kang minha kang saking khazain. Urzaku napa ya? Ya napa? Ya. Allati kang minha kang saking khazain yarzuku ngekeki rezeki sapa Allah. Wala a'lamul ghaiba. Wala inni a'lamul ghaiba. Lan orang ngucap ingsun sak temen ingsun a'lamu ngerti ingsun al-ghaiba ing barang ghaib. Ing barang sing aneh-aneh sing aneh-aneh kok nasibe tiyang barang. Ma tegese perkara hoba kang gaib apa ma'ani sange ingsun. Walam yukhalan ora den wahyana apa ma ilayya maring ingsun. Wala aqulu lakum inni malak. Wala aqulu lan ora ngucap ingsun lakum maring sira kabeh. Ingsun ora ngucap inni malakun. Sak temene ingsun malakun niku kelompok malaikat. Minal malaikati sange malaikat. In attabi'u illa ma yuha ilai. In attabi'u ora anut sapa ingsun. Ma attabi'u tegese ora anut sapa ingsun. Illa ma kecuali perkara yuha kang den wahyu ana apa ma ilaya maring ingsun. Kul hal yastawil a'ma wal basir. Kul ngucap sira Muhammad. Hal yastawi ana ta padha apa al-a'ma sapa wong sing picek, wong sing buta. Ayil kafiru tegese wong sing kafir. Wal basiru lan wong sing bi basira sing iso ningali. Basira. Al mukminu tegese mukmin. La tegese ora padha. La tegese ora padha. Afala tatafakkaruna ana ta ora iso mikir sira kabeh. Sidalika ing dalem mungkon-mungkon kabeh. Niku mulai sing kriwat-kriwat fatuk minuna mongko iman sira kabeh. Wa angzir lan meden-medeno sira Muhammad ngekeki peringatan sira Muhammad khawif tegese ngekeki peringatan sira Muhammad bihi kelan Quran itu turane tegese kelan Quran kowe ngekeki peringatan kelawan Quran maksudnya kelawan konsep Quran alladzina ing wong akeh ya khafuna kang kuwatir sapa alladzina ayyuh syaru yen to den giring sapa alladzina ila rabbihim maring pangerane alladzina. Dakai peringatan, isine peringatan iku laisa lahum min dunihi wali wala syafi. Laisa iku ora ana lahum kedue alladzina min dunihi tanpa Allah, tanpa nglibatno Allah, airihi tekse saliyane Allah. Sapa waliyun, sapa wong sing nulungi. Yang suruhum kang nulungi sapa walihum ing alladzina. Wala syafi'un lan ora wong sing nyafaati. Yasfa'u kang nyafaati sapa safe lahum maring alladzina.
Wa jumlatun nafsi utai jumlah nafsi ku halun dadi hal min dhamiri yuhsar saking dhamire yuhsar. Wa hiya mahallul khauf. Wa ya halu utai jumlatun nafsi. Dene iku oleh salah min duni wali wala saf. Iku mahallul khauf iku nggon kekhawatiran. Wal muradu te perkara kang den kersakno bihim kelawan ikilah. Salah hum lahum rujuk dhamire hum. Iku al-asuna iku wong sing maksiat kabeh. La'allahum yattaqun. Menawa-nawa sira kabeh yattaquna iku takwa sira kabeh. La'allahum menawa-nawa te wong akeh. Subhanallah. La'allahum menawa-nawa te wong akeh yattaquna iku takwa sira kabeh. Utawa la'allahum menawa supaya wong akeh yattaquna padha takwa sapa wong akeh. Takwa Allah ing Allah. Carane takwa biiklaihim kelawan mencabute mereka. Mencabut amma sange perkara. Hum kang utawi wong akeh utawa mereka sing dalem mencabut sesuatu yang sementara ini salah. Wa amali taatilan kelawan nglakoni taat. Wa amali taatilan nglakoni taat. Pun ngene iki wa idza quri al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Niki rungokaken. Terus kalau artine mulai walladzina kazzabu bi ayatina. Orang-orang yang mendustakan ayatku dari Allah, ayatku itu akan terkena azab nih, yamat suhumul azab bimakanu napa yafsukun. Pendusta agama itu pasti kena azab bimakanu yafsukun akibat dianggap fasik atau melakukan apa kefasikan. Kulo terangaken. Kulo ingin matur bolak-balik, berkali-kali kulo kampanye. Ayatina dalam Quran itu adalah ayat yang paling minimalis, yang paling kasat mata. Jadi itu tidak memasukkan kados inqilabu asa Musa hayatan, tidak memasukkan tekane Nabi Musa dadi napa? Ulo. Inqilabul bahri bidor bi Musa. Laut iso menyibak karena dipukul oleh tongkate Nabi. Ayat-ayat yang disebut Allah di Quran itu tidak memasukkan itu semua. Bahwa itu termasuk ayat itu ya, tapi itu tidak dimasukkan. Setiap Allah ngendikan di ayatina. Karena bagi Allah sing dimaksud ayat itu kula bolak-balik matur inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar saturuse la ayatil liqaumi yaqilun. Karena kula bolak-balik matur, manusa iku kalah mbek fantasine dhewe, mbek khoyaline dhewe. Manusa darani asofir aso Musa. Tongkat kok diceblokno dadi ula niku rak mukjizat Gus, rak dasar. Lah yo artine dasar ku piye? Yo hebat, itu kan mokal. Lah yo maksude mokal ku piye? Angel digawe. Nah, ketemu kan? Lah anak angel digawe ora kudu ngono, kowe ora iso gawe titik, ora iso gawe manuk, ora iso gawe bumi, gak iso gawe lah. Ora usah ngenteni pertunjukan semi koyo sulap. Koyo tekene Nabi Musa dadi napa? Mulane Nabi Muhammad diwanti-wanti mbek pangeran, "Mat, kowe ora usah niru-niru Musa. Duwe mukjizat sing mirip sulap." Mergo nak urusane iku sekedar mokal dianggap aneh utawa dasar. Ukurane dasar ujung-ujunge mergo manusa ora iso gawe wong teken kok dadi ula. Lah padha wae manusa ora iso gawe manuk, ora iso gawe banyu, enggak bisa menciptakan air, enggak bisa menciptakan langit juga bumi. Sebab itu wahyu sing ning Quran wahyu paling minimalis tapi kudu ditampa. Justru sing kaya Nabi Musa itu malah akhirnya tetap dikomentari ku sihir. Mulane Allah nyeritakno ketika Nabi Musa tongkat dadi ula komentare wong-wong ya qalu sihrani tazo wa inna biqaulin kafirun. Niku ya sihir. Niki rungokno tenan. Sebab niku nak sampean ngapal Al-Qur'an. Quran itu mulai A sampai Z, mulai alif sampai ya. Niku enggak pernah bicara mukjizat yang spektakuler. Allah mau ngitung manusia sederhana. Am khalaqus samawati wal ardo bal la yuqinun. Am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliq. Manusia mikir, apa kowe sing gawe langit bumi? Apa kowe sing gawe langit bumi? Nak Isa itu pangeran, kena apa lahir ning bumi? Berarti ada dhisik bumi. Berarti zaman Isa rong lahir ora ana pangeran. Berarti bumi wujud tanpa apa? Pangeran.
Apa Isa sing gawe bumi? Artinya Quran itu sederhana, cara berpikir sederhana tapi rasional. Am khalaqus samawati. Apa manusa sing gawe langit bumi? Terus diterusno nek am khuliqu min ghairi syai'in. Apa manusa digawe tanpa asal usul, tanpa pencipta? Artinya Quran itu tidak giring manusa, delok lek mukjizate Musa, wong sing tak sayang. Mulane iso teken dadi ulo. Delok lek Nabi Ibrahim, wong sing tak sayang, geni iso ora ngobong. Quran itu tidak pernah bicarakan itu. Hanya cerita, secara tarikh cerita, pernah Musa di mukjizatnya ini. Benten dong, ini ilmu kelas tinggi ini. Benten antarane cerita mbek syariat. Lho sampean kudu paham. Ana cerita Syekh Abdul Qadir duwe keramat. Pitik iso urip meneh. Itu cerita. Cerita itu bisa fakta, tapi ora mesti dadi syariat. Ya ojo salah paham sampean. Salah paham ngeri ini. Rungokno malih. Tarikh itu beda mbek syariat. Tarikh sejarah, sejarah itu fakta. Jadi Nabi Ibrahim itu nabi sing diobong ora apa-apa. Tapi tidak akan menjadi syariat ukuran wong para pangeran nak diobong ora apa-apa. Lah nang ngono rugen agak para pangeran. Ukuran wong parek iku nak wis tongkate iso dadi ula. Berarti kiai-kiai saiki nggawa tongkat ora iso disulap, ternyata dilengser agak hebat. Mergo tongkate ora iso dadi ula. Enggak bisa itu jadi generalisasi begitu, enggak bisa. Paham, ini penting. Itu hanya tarikh. Pernah ada satu tarikh di mana tongkatnya Nabi Musa jadi ulo, di mana Nabi Ibrahim diobong ora tegas. Nabi Isa iso nguripno wong mati, iso marekno wong picek. Itu hanya sejarah, fakta. Memang pernah terjadi. Kita harus iman mergo bi ikhbaril Quran, bi wahyil Quran. Tapi itu tidak pernah menjadi syariat bahwa kita menemukan Tuhan lewat itu. Kita tetap menemukan Tuhan lewat cara-cara sing ditentokno Quran iku nganggo rasional, nganggo akal. Misalnya sampean mikir langit mbek bumi sing gawe sapa? Misalnya sampean nganggo teori sing nganggo teori IPA ono Big Bang ono macam-macam ono ledakan besar macam-macam. Lha itu ku apa? Ujung-ujungnya kan menemukan tetap ono jenenge kausa prima atau musabbibul asbab sing gawe langit bumi. Nggih kula gadah tarikh orisinil. Presiden ahli sunnah yang terkenal ilmu kalam jenenge Abu Musa al-Asy'ari kalian Abu Hasan al-Maturidi. Itu beliau mengatakan bahwa awal wajibin alal insanu an-nazar. Bahwa pertama kali manusia, kewajibannya manusia itu mikir, mencari Tuhan, an-nazar fillah, yaitu mencari apa? Tuhan. Terus ketika beliau ditanya, bagaimana mungkin orang awam sing lugu-lugu bisa menemukan Tuhan sementara berpikir ciri utama, ciri khasnya wong intelektual. Kalau baleni berpikir ciri khasnya wong intelektual. Sementara wong awam lugu, lah terus untuk pangeran kondi mulai iso mikir. Tapi survei membuktikan wong awam yo nak masalah ini cerdas. Dene ku wonten cerita ketika wong bedui cara kene wong desa sing wis waduh rasa wong bedui. Ning ditakoki. Kowe kok roh pangeran, kowe kok nyembah pangeran rom kondi. Jawabe nak mesti al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Niku sing terkenal terus akhire. Wa atarul abdam yadullu 'alal masir. Al-ba'ratu te kotoran utawa pelentong cara di Jawa manan al-ba'ratu te kotoran, kotorane sapi te unta. Iku tadullu 'alal ba'ir. Ana pelentong berarti ana untane. Wa atarul abdam yadullu 'alal masir. Ana tipake dlamaan. Ya tipake wong liwat berarti ana sing bar liwat. Gampangane ana langit, ana ciptaan, ana bumi, ana ciptaan. Yo nunjukno ana sing nyiptakno titik terus pokoke ngono. Ana asar nggih, lah bumi kula jenengan ganten nek sakniki wujud. Berarti ana sing wujud. Mosok ana pletong ora ana sapine. Artinya dari Imam Abu Musa al-Asy'ari, nazar begitu sudah cukup. Itu berarti sudah cukup menemukan Tuhan. Lah Quran menggiring manusia juga dengan metode itu kan mikir am khalaqus samawati wal ardh. Apa kowe sing gawe langit bumi kok terus kowe ngaku pangeran. Tak kowe sadar tak gak kowe lek sing gawe bumi. Ya wis nak gak kowe berarti yo kowe nyembah sing gawe bumi. Mulane dari Imam Ghazali annasu majbulatun ala yaqini anna li hadzal alam khaliqan. Terus wal Islamu ja'a bismi dzalikal khaliq.
manusia itu sudah terwatakkan, sudah terkarakterkan bahwa akan mengakui bahwa dalam proses alam ini ada pencipta. Ini ku istilah Quran wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna wah. Kalau kamu tanya manusia dengan hati paling dalamnya mengakui nak langit bumi ono sing mencipta. Lah, karena hal begini gak butuh nabi. Dari Imam Ghazali manusa iku wis ngerti nak alam iki ono sing gawe iku ora butuh nabi. Kepercayaan apa wae cek Sabto Dharma cek Dharma Gwandul kuwabe tetep ngakoni nak alam iki ana sing gawe. Cek iku darani saya widi apa sapa cek kau satrima cek musabbu asbab pokoke tetep rumuse wong darani nak alam ana sing gawe. Lah dari Imam Ghazali Islam iku nerangno sing gawe iku jenenge Allah ngono tok. Bedane Islam iku sing nentokno iku jenenge Allah. Lah ayat yang dimaksud ning Quran itu begitu, tidak ayat yang spektakuler kados ingkilabu atau Musa napa? Ingkilabu atau Musa napa? Ayat. Jadi iki kula baleni malih ben sampean eling apalane Quran. Sebab itu ketika Allah melawan iblis ora oleh disembah. Istilah pangeran iki sederhana. Kowe kok nganti dewakno iblis ketika Adam iku luwih taat ning iblis dibanding Allah. Diseneni mbek pangeran. Adam Iblis itu reputasi apa kok nganti luwih mbok idolakno? Nggih, iblis itu reputasi apa kok nganti mbok idolakno luwih mbokno timbang aku? Jawabe pangeran tengene surat Isra napa surat Kahfi, ma asyadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan khususih. Ma asyadtu ora nyekseni ingsun hum ing setan sak balane. Ora tak sekseni khalqas samawati ing iso gawe langit wal ardi lan bumi. Iblis setan kabeh ora direputasi melok-melok gawe langit. Bahkan wala khalqa anfusihim, mereka bahkan tidak bisa menciptakan dirinya sendiri. Artinya untuk menemukan Allah cara Quran mudah sekali. Kita berdelok wong cek presiden Amerika, cek presiden Indonesia, cek sapa ae. Angger mbok delok ngono ora terus biasa-biasa ae. Ya iku menungso sing dadi presiden, tapi ora sing gawe langit bumi, ora sing ngekeki rezeki aku, ora sing ngatur ambekan. Ku sing ora ngatur napasku ya ora sing ngatur kesejahteraan. Memang atas nama hukum modern, hukum adat ana presiden, ana menteri, ana rakyat. Tapi ku wong-wong sing ma'adatuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa napa? Asli. Jadi sing nentokno nasib wong Irak ya ora bus, ya ora PBB, ora apa-apa, mulai dhisik ya pangeran. Zaman ana pangeran ya baik-baik saja. Lah nek mereka alasan dengan hukum modern mereka lebih baik, job malah kocar kacir aja kono hukum napa? Modern. Dan ini penting kalau terangkan. Biar sampean nggak pernah berpikir ayat Allah mbok anggap sing aneh-aneh mbok. Jadi ayat Allah yang disebut ning Quran selalu sesuatu yang mudah digapai. Ini ku kayak nyekseni langit. Delok manuk, delok pitik, wa ma min dabatin fil ardi wala ta'iriyati rubi janahihi illa umamun amsal. Mulane tengene surat Tabarok biasa Quran terangno awalam yaro ila thairi fawqahum saffati wa yaqbidun. Delok le manuk iso miber ning dhuwur. Apa kowe sing nyekeli? Iku sing nyekeli ya Allah. Soalana teori ilmu alam karena ada sistem ini, ada sistem apa. Engko ujung-ujungnya sing gawe perangkat-perangkatnya itu juga Allah. Paham lho niki kula perlu terangaken teng mriki. Mergo banyak ketersiksaan tauhid gara-gara berpikir model mukjizat. Jadi mukjizat itu sesuatu yang harus kita lawan. Bukan mukjizat awalnya ra oleh. Ini kamu salah paham tenan ya rumah. Awalnya mukjizat itu sesuatu yang haram, enggak boleh. Jadi ketika Nabi Muhammad ngajakno mukjizat, ini ben sing apal-apal Quran ben sadar. Ketika awal-awal Nabi Muhammad ngajakno mukjizat, ya Allah, umat kula nu selalu nuntut supados kula gadah mukjizat. Kok kaya mukjizat Gusti? Ben macem. Kaya Musa ditongkat ngalor ngidul, sulap jadi ula, nyeblak segara jadi tersibak kan macem. Tapi jawabnya Allah seperti wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awal. Wa ataina samudan naqata mubsiratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Ngeri jawuhe kok. Mas, kowe ora usah yo lak njaluk ayat. Aku iki pangeran. Tahu betul proses sejarah ayat tak tokno. Ujung-ujung lek ila angkat dzaba bihal
Apa? Sejarah membuktikan setiap ayat tak tokno malah tetap didustakan. Ya iku mau dalile wis sedurunge wis ra tenang. Ketika wong sing iman, saya sampean tak bedheki. Wong sing darani tekene Musa dadi ula iku mukjizat. Ya pancen wong sing sedurunge wis iman. Sing sedurunge ra iman tetep darani ngono iku sihir. Artinya padha mawon. Illa angkadzaba bihal Allah. Terus Allah cerita, kaum Nabi Soleh, ketika Nabi Soleh dakwah ditutup. Soleh kowe iku nabi kok ora duwe mukjizat. Akhirnya Nabi Soleh ndonga supaya ana mukjizat. Yaiku ana unta metu ke watu. Tapi ujung-ujungnya darani sihir. Mulane wa atena tamu dan naqo tamu siratan fadzalamu biha. Soleh wae tau dhe mukjizat spektakuler. Wong unta kok iso metu ke watu. Ujung-ujungnya dizalimi, malah untane disembelih digawe pesta. Faqarun naqata wa atau an amir rabbi. Mulane terus Allah mutusno wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Nak nganti nabi kok wis ngetokno mukjizat iku warning lampu merah apa ana azab. Agar ana mukjizat berarti malah sinyal ana azab. Wah ngeri kan. Mergo napa untuk menemukan Allah itu gak butuh mukjizat sing aneh-aneh ora butuh. Kowe cukup ndelok langit bumi sing gawe sapa, kowe sing gawe sapa. Yuk kita sadar dari tidak ada menjadi ada. Tentu ada kita tidak karena faktor sesuatu yang tidak ada. Wal adam la yakhluq, karena sesuatu yang tidak ada tentu tidak bisa menciptakan. Berarti menuso alam kabeh ana tentu ana zat sing ana sing wujudno. Mergo sesuatu sing sifatnya adam ndak ada, tentu ndak bisa menjadi faktor sesuatu menjadi ada. Barang ra ono berarti ra ono pengaruhe. Berarti wujudnya alam ora mungkin dipengaruhi barang sing ora ono. Wujudnya alam tentu dipengaruhi barang sing ono. Ngene iku cara Islam jenenge Allah Subhanahu wa taala. Artinya dengan pemikiran ini kita ora butuh mukjizat sing aneh-aneh untuk membuktikan Allah ono, ora butuh. Justru nak kowe njaluk aneh-aneh iku wis alamate azab. Wa ma nursilu bil ayati illa. Wa Quran juga gak terima. Ketika Nabi yo mukjizat terus akhirnya Quran udah tunda. Nah, kena ora percaya mat buktine ya sing mbok alami kuwe, Mas. Terus Quran diterusno wa ma ja'alna ru'yal lati araina ka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil Quran. Wa nukhawwifuhum fama yazidum illa tugyanan kabir. Kowe dhewe tau ngalami, Mas. Yaiku cerita dahsate Mi'raj. Yaiku jarene Nabi Muhammad iso terbang ke Mekah, roh ning Baitul Maqdis. Ke Baitul Maqdis jarene kiai-kiai tukang Mi'raj itu iso terbang tok Sidratul Muntaha. Sing nak Mi'raj buat dina digo pidato, iso ada dindi. Soale bagian terbang. Jarene pangeran, kowe ra yo tau ngalami lho, Mas. Tau cerita aku iku untuk mukjizat. Yaiku aku tahu sewengi iso mlaku ke Mekah tok budi Baitul Maqdis. Tok Baitul Maqdis tok Sidratul Muntaha. Nyatane kaum umum yo ora percaya. Padahal zaman niku sampean delok teng tarikh-tarikh, kudune dipercaya. Dene ku teng tarikh-tarikh diterangaken Nabi Muhammad niku rak tiyang melarat, tiyang biasa. Lah pedagang-pedagang Quraisy itu sering teng Palestina. Riyen kota kebanggaane Mekah Palestina. Mergo Darul Anbiya. Nggih, sampean balik teng sejarah nggih. Semua nabi itu lahir saking Sam, nggih. Sam itu cara sakniki putih Palestina. Nabi Ibrahim nggih Palestina, awaladi Yakub nggih Palestina. Jika jadi mitos, wong iku nek dadi nabi kudu tau mara Baitul Maqdis. Lah Nabi Muhammad cerita, aku ora ana Allah iku roh, biwahillah. Mergo diparingi wahyu pengen. Lha dibedheki mek tokoh-tokoh Quraisy. Pintune gerbang piro, Mas? Nabi jawab bener. Rupane piye, Mas? Dia dijawab bener. Semua detail tentang Masjidil Aqsa niku dijawab Nabi Muhammad bener. Wong Quraisy sing nyekseni saat itu, nggih ngakoni Muhammad nabi tenan, ora tau rono kok roh. Tapi bariku diperhitung temen, tapi nak takoni nabi rugi ya. Akhirnya ya ujung-ujungnya apa? Mukjizat itu ya ora dadekno iman. Intine Quran ujung-ujungnya mukjizat itu ya ora dadekno iman. Itu disebut ning Quran wa ma ja'alna ru'yal lati araina ka illa fitnatal linnas. Terus Quran rono meneh wasyajaratal mal'unata fil Quran.
Lan wit sing dilaknat ning gone Quran. Ngene ku inna sajarataz zakum ta'amul atim kalmu liyahli fil butun kalghalil hamim. Jare Nabi Muhammad nak cerita kan ya Nabi ayo lugu. Ning neraka lu ana wit zakum. Anane ritok. Nak dipuangan lu mari seret. Jare wong kafir-kafir Muhammad malaikat. Jare neraka ku panase 700 panase bumi. Ya wis tak yo gosem. Ayo, sing dimaksud ku piye? Dene omongane tambah gak rasional lah, tambah gak rasional lah. Mulane jogeman kok. Sampeyan adu mukjizat malah wong ra percaya. Ya kowe terkenal di donga mustajab, delok kiai kowe edan. Ngeklaim donga mustajab kok dene dhewe ra duwe. Nek mustajab kok duwe akeh dhewe, malah lara temen ati kono. Tugale dukun togel, nek ora nomor caplek tombok dhewe. Lha apa dikongkon wong liya? Mulane jogeman njaluk donga dal rezeki ning kiai-kiai. Nek katon di donga mandi ra wis rezekine berlimpah-limpah dhewe. Intine Quran ngelingno mat, mukjizat ora tau nyelesekno masalah. Ya ora tau dadekno wong iman. Mulane waca ayat wa ma ja'alna ru'yal lati araina ka illa fitnatal linnasi wasyajaratal mal'unata napa fil Quran. Mergo wong sing wis ora iman itu akan membaca sebagai ngono iku akal-akalan to barang sing moh. Wong sakniki niku pun kuat pemikiran ngoten-ngoten. Kados wingi kula diceritani pas tenggene kampus diceritani. Sekarang itu ada karangan buku menakar keabadian surga dan neraka. Mergo nek surga neraka abadi ra padha mek pengiran. Iku sawangane kan bela pengiran, tapi ora bela. Darani bela nyatane ben awak tok sing top. Mergo sing abadi apa tok swarga neraka ora ada. Tapi iku mbok percaya dari Quran swarga neraka ada. Abadi. Lha ini ora tanggapi. Wong kontroversial ora tanggapi. Wong nulis iku bentuk royalti ya wis kok tanggapi. Malah lara, kono tak entuk royalti mergo bukune laris, kowe lara gelo perkara maca bukune ora cocok. Tugale kan nanggapi pornografi, sing pornografi tak entuk dhuwit, entuk bayaran, sing kowe gelagel ya nak gelame kelas, nak kowe gelo perkara cetal bojoku ora ngono. Wis gelo gak islami. Nek kok ben ora wis mati dhewe. Enggak, kula setuju gelo model Quran setuju. Ana wong ora gedugong kok ora mati dhewe, kowe ya ben mati, kowe ya ben mati. Quran es gelo innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Mbok pikir-pikir kowe sebenarnya mati kok ora mati. Penting cangkem elek penting ngadepi wong-wong ngoten niku kudu. Lho nggih, misale sampean ngelem-ngelem Amerika atau negara maju, presiden hebat. Takok isiran, apa terus ora mati nek hebat terus ra iso jawab. Apa nek hebat terus gak mati. Hebatnya presiden Amerika Eropa gini-gini, hebatnya seorang presiden gini. Misalnya takok Amster, apa nek hebat terus gak mati. Kira-kira bisa kan? Dia tetap mati. Oh, mati toh. Lane Qur'ane wae kuat-kuati ngadepi wong kafir-kafir ngandani Nabi Muhammad ngene lho, Mak, innaka majitu wa innahu majitu. Nah, sementing totalan duri bar mati ku posisine apik endi? Cuma innakum yaumil qiyamati inda rabbikum taqtimun. Sementing kok totalan patuhan pangeran selamat endi. Tapi soal ning donya ngono kene juga ya mati, kan segere ya mati. Ayo wong Islam ulama iku dono mokonge, nek ora men kompromi terus. Kudu ana mokonge. Nek ora mokong kowe didikta-dikte menu. Iku lho hebat menteri. Iku lho kiai hebat tekani menteri. Kowe berhubung ra menteri tok takzim mbek menteri. Ajane ngukur gak ngono. Iku makhluk makhluk. Nanti sederhana to dadine. Lho soal dekne direputasi, diprestasi ya urusane dekne sing ratakno nikmat dekne. Lah urusanku apa? Kok malah sampean ngatok bebek malah rugi lho. Tapi kan kono wong hebat Gus wong menteri. Lah ya sing dadi menteri dekne to sing nikmat dekne to. Lah kowe urusan apa? Urusan apa? Ya terserah apa to. Yo wis to. Innaka mayyitu wa innahu mayyitun. Tapi Quran ya ada di kono ora wong kafir tok. Kae rene Nabi Muhammad mat wingi sebenarnya mati. Dadi gelo nemen-nemen ora oleh. Wong iku sing gelakno apa ya mati. Kalau padha matine kok repot. Niki penting kula elingaken nggih bahwa kedikjayaan manusia dengan pemikirannya, dengan reputasinya, aja sampai jadi hijab
menabrak apa sing wis dadi garis agama. Jadi misalnya dengan kehebatan manusia iso berpikir bahwa potensi materi itu selalu bisa hilang, bisa musnah. Kemudian di antara materi itu berlanjut, surga juga gak abadi, neraka juga ada. Di satu sisi wong Islam tersanjung, mergo sawangane sing hebat Allah toh. Di satu sisi kowe nak percaya teori iku berarti kowe ora percaya Quran. Wong Quran menyatakan nak swarga khalidina napa? Lan kalau nanti ini kisah nyata, ada seorang kiai sarang dari seminar teng Semarang. Soal hasil ono perdebatan teologi, perdebatan tentang ketuhanan dan sebagainya. Takok kula. Hak kena swarga neraka ono buku ngene-ngene cara kuwi. Ya cara jawab lho. Swarga neraka abadi ora terserah sing duwe, terserah pangeran. Pangeran gawe abadi nak mboten nggih mboten. Enggak ngenteni selerane sing duwe ngoten. Orang malah duwe kok malah ngukur. Sing ngukur sing duwe dhewe kok repot. Senengane kok repot. Ora malah duwe kok malah ngukur. Lah kula dianggap guyu. Lho ki ujug guyu iki tenanan. Lho, kula apal Quran 13 juz tenanan, kula malah luwih tenanan dibanding jenengan. Lho ndek, tenan lho. Kelebihane wong apal Quran ten mriku. Quran itu ada satu ayat sing antik. Liyane ku kabeh sak Quran, nerangno swarga yo khalidina fiha, neraka yo khalidina fiha, kecuali ayat sitok. Nek mboten salah teng juz 11. Dadi wong ning swarga selawase, maga mati samawati wal ardu illa ma ta'aruf. Ahli ya. Fa ammal ladina taqu fa fin nari khalidina fiha, maga mati samawati wal ardu illa ma ta'aruf. Wa ammal ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damati samawati wal ardi jadi tiga istisna illa ma ta'aruf. Angen-angen ayat iku paling cocok. Artinya Allah jujur ning ayat iku. Swarga ya abadi, seabadi ma ta'aruf. Neraka ya abadi, seabadi illa ma ta'aruf. Berarti bener jawaban kula, terserah selerane sing duwe. Lah sing duwe wis senengane kok repot. Wong ayate sore kan wong sing itu fafil jannati khalidina fiha ma damati samawati wal ardi wa illa ma ta'a wa amal ladina taqu fafin nar ya khalidina fiha ma damati samawati wal ardi illa ma ta'a rabbu. Ayat iki ono jebule. Nah iya Pak. Lha penting ngapal 30 juz ini. Jadi ora masalah tuh. Artinya dengan banyak pakar yaiku profesor, doktor, muni swarga neraka ora abadi ora ono pengaruh, ora melok duwe. Gak melok nentokno to. Sing nentokno tetep selerane pengen. Takoki ono pangeran selerane diapakno. Senengane kok repot, ngukur-ngukur selerane wong. Wong iku sing berak di selera mung pangeran tok mergo sing ngelola. Mata apa? Lah nek sampe melang keluar swarga ki monggo melang nentok-nentok. Oh ayat itu paling jos nih. Illa masa apa? Rabbu neraka illa masa rabbu swarga illa masa apa? Lah terus mulane ahli sunnah kok eda model mutung. Ya iku masa Allah kana bukan malah biasa ora nyakut. Pokoke masa Allah kana wa malam biasa. Ya, anggere sing ngono berarti dikersakno, anggere sing ora ono ora dikersak. Mulane do mutung nemen ana PKN PKB ya mergo dikersakno. Lah sampeyan wayahe bubar ya ora dikersakno. Pak repot. Kenapa kiai konflik? Ya karena masa Allah kana. Kenapa beda? Ya masa Allah kana. Lah sampeyan ngger wayahe malam biasa ya lam ya. Lam ya aku. Kali-kali ngamati politik aku tauhid barang ngono. Senengane nganggo logika fikih ya keselen kowe. Dari kiai ngongkon wong padha apian padha suudon. Antar kiai nak politik antar kiai nek suudon. Senengan ngamati fenomena mbek fikih. Sekali-kali ngamati nganggo tauhid. Oh iku mergo masyaallah kana. Wa malama sak iku lam ya. Selesai lho. Apa masalah ya? Wonten masalah boten ndak ada. Ya baik-baik saja tidak ada apa-apa. Senengane kok repot, nganggo analisis, nganggo macam-macam teori, entekno bukumu, teori. Soalnya tetap masa kana. Wa malamnya tak napa? Lambe aku. Repot. Nah, ini termasuk di ayatina. Jadi ayat awal maksudnya semua sing ning donya nunjukno nek sing dijaya Allah. Wa fi kulli shay'in ayatun yadullu ala annahu
wahidu ya. Mulane terus sair sing terkenal tenggene ilmu tauhid, ilmu sufi ala inna kulla syai'in ma qala wa napa badilu wa kullu na'imin la mahalata napa jaiz. Mbon niku kula terus kula aqulu lakum inti khuzainullah. Ini kula terusaken kaitane mujizat. Ketika tiang-tiang kafir, ya, tiang kafir itu kan punya dua kutub pemikiran yang beda. Ya, kalau baleni malih. Tiang kafir itu ada dua kutub pemikiran yang beda. Di satu sisi, dia ini ku janggal, gak tenan ya Muhammad utusannya Allah. Tapi mereka di sisi yang lain ngukur tenan itu nganggo versi subjektivitasnya dewi. Ya ku nak tenan utusannya Allah. Berarti Mekah iso disulap dari kota sing loginawi. Penuh air, sungai, sejahtera. Nak pancen Muhammad utusane Allah tenan berarti iso miber ning langit. Ini ku autatia billahi wal malaikati qabila. Ya autar kopi sama walan nu'mina li ruqiyika hatta tunzila alaina kitaban. Kalau balik malah di rumah no. Di tiang kafir punya dua kutub pemikiran yang beda. Di satu sisi dia yakin Allah mono. Di sisi yang lain, nak tenan Muhammad utusannya Allah. Terus dia ini fantasi dewi. Fantasinya yaitu mau. Nak utusannya Allah berarti hebat. Nak hebat berarti iso miber. Nak hebat berarti baca orang tet. Nak hebat berarti iso nyulap barang sing mokal jadi orang mau. Akhirnya bayangannya wong kafir. Muhammad iso munggah ning lah. Mat nak kuwi rasul tenan. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafsira lana minal ardiyam buah. Nggih. Aw yakuna laka baytun min sebuti aw yakuna laka jannatun min nakhili wa inabin fatufajjirul anhara khilalaha napa tafsira. Aw tusqita sama atama zamta alina kisaban aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa bisama. Ngono ae walan mukmina liruti ka hatta tunzila alina kitaban. Ngene Mas, oke kowe rasul, tak akone iki rasule Allah. Tapi nak jenenge rasul wong paling parek pangeran, Mas. Mekah ora tandus. Paling gak iso nyulap peta hatta tafsirul lana minal ardi napa? Yang buah. Mekah sulap duwe bengawan lil. Utawa ngene lho, Mas. Rasul lu kan kelake pangeran, kowe aja kelaparan, Mas. Paling gak kowe di kebun kurma tak anggur. Terus kowe iso mangan kok kono. Jadi ora melas nemen-nemen. Kelake pangeran kok melas. Wali kok kere, ora mutu gitu. Wes ngono cek diterusno wong kafir. Autarko bisa apa? Utawa iso terbang ning langit, Mas. Ngono nek bar terbang ono syaratnya, Mas. Nggawa tulisan maklumat bermateri. Bermateri ditandatangani dicap pangeran autarko bisa apa? Walam nu'mina li ruqihi ka hatta tunzila alaina kitaban lah. Bar terbang ke langit terus sawangane nggo kertas, Mas. Terus ning kono iku ana tulisane nek kowe rasul ten. Nah, Nabi Muhammad dia terus nyerah. Subhana rabbi hal kuntu ila basaron. Tapi Nabi Muhammad sebagai basaria, ya kadang kepengen hebat ngono iku iso miber. Ya kok santri-santri anyaran ya kadang kepengen numpak nguntal pelor terus baca ora tegas, bareng kadang kan kepengen Islam anyar. Maka ora Islam salah kaya kula sepikirane innaka mayitu wa innahum dua-dua ya mati raja dua. Terus mokong, pikirannya sama salah, pikiran mokong. Akhirnya Allah nganggo jurus itu jurus empirik, jurus sejarah. Mat, aku ora tau ngekeki mukjizat ning Rasul kecuali ujung-ujungnya akhirnya didustakan. Yaiku mulai tekene Nabi Musa sampai Nabi Ibrahim jobok rapopo, sampai terakhir Nabi Muhammad akhirnya dikandani. Sebutin niku walau ja'alnahu malakal la ja'alnahu rajula wala labasna alaihim mayal. Niku lho sing napa? Walau nazzalna 'alaika kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladziina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Mat umpama tenan kowe muiber ning langit, bar muiber medhun nggawa kertas. Sing ning kono ana stokane nak pangeran ngutusku kowe. Umpama ngono tenan, falamasuhu bi aydihim dasar wis ora seneng tetep laqal alladziina kafaru in hadza illa sihrun. Ngene ku ya jenenge tetep sihir. Umpama tenan kaya rugen terus mukjizat sak tokno metu dhuwit sok. Wong nek sing seneng darani iku keramat, sing ra seneng tetep darani sulap.
Artinya ujung-ujungnya padha mawon. Kowe ketok hebat sing seneng darani sulap, sing ra seneng darani sulap, sing seneng darani iku keramat. Itu balik kok kiai, cek sapa wae sing duwe teko dhewe dari sing seneng wae resuk humin haitsu layak. Nah, dari sing ra seneng yo ngono. Wae iku wis dimanage secara modern. Menjen maklar agen politik, mulane entanto wae. Ya repot to. Jare sing ra seneng ngono iku wis dimanajemen di agen. Jare sing seneng ngono iku wae resuk min haitsu layak. Intine padha wae. Ya tetep ana sing seneng, ana sing ora. Mulane urip sing biasa-biasa itu. Kowe piye wae sepono sing seneng ora sing ora. Lah nek nak mbok iku mbok pikir bento, manusa kok mbok pikir. Penting kowe mikir seneng Allah ta ora titik. Ora ana nang Quran wong kon mikir senengi wong ta ora ora. Sing ana radhiwa anhu maradu. Mbok pikir kowe diridani pangeran ta ora. Mulane sing urip sing damai to, ora ana apa-apa. Ora kok pikir iku sik seneng aku ta ora. Lah nek seneng piye nek ora seneng wong ra penting kabeh. Paham gitu. Jadi niki pentingnya hafal Quran. Kalau manjen kampanye wong Islam balik ke Quran secara luar kepala. Itu tadi. Karena sekarang itu banyak. Kalau mau ngomong tadi Mas Rumanto, Jogja bagaimanapun kota pelajar. Quran harus dihidup-hidupkan lagi. Termasuk misalnya ada tulisan menakar keabadian surga dan neraka. Mereka kesane bela pangeran, enggak mungkin selain Allah abadi. Kesane kan bela pangeran. Di jawaban kula gini, saya pernah ditanya seorang dekan, padahal UGM, tangklet kula. Apa betul Pak teori itu? Jawaban kula nggak. Betul tidak betul itu kita tidak punya otoritas untuk membetulkan apa enggak. Karena itu kan di luar otoritas kita, otoritas pengeran. Sampai muni bumi rusak, nak pengeran rusak ya rusak. Sampai muni bumi awet, nak pengeran ya rusak ya rusak. Umur kita itu selerane ora penting kabeh. Ning arepe pengeran selera kita ora penting kabeh. Saya pernah juga ngaji di Bojonegoro, ditanya salah satu peserta. Dia kebetulan sering baca buku. Gus, kata desain UGM begini-begini. Tak kok ingat. Sampai nu takok apa teroris kan? Nggih kula ekstrem. Nggih tangkel tenan, Gus. Maksudnya gue nyebut bahwa yang nulis itu dosen UGM atau dokter atau profesor, maksudnya sampean dalam rangka membawa nama besar Ben Abu Grogi utawa jamaah ini grogi. Apa pancen ki murni takok? Wah, betul ngerti Gus niku. Kalau nyebut ana profesor, ana dokter, ana UGM barang. Lho nek sampean nyebut itu dengan arti nama besar Ben Abu Grogi. Tak warai sampean iku ora grogi. Sing nulis iku makhluk ya makhluk. Artinya sing perlu percaya tulisane wong sing ora makhluk iku Quran. Kok lah lak kowe cek grogi profesor dokter rasa tak jawab, mung mbek makhluk grogi. Berarti kowe imanem ra tenanan. Wong wis grogi mbek makhluk. Meneng ya, mboten satu, mboten satu terus. Takok ngono itu teroris, artinya menekan kita, wedi instir, wedi teori kalpak apa macam-macam. Niku kok diteror. Lah santri ku gumene wedi kan, Peter. Kan kawangane kesane kan rata-rata kiai iku kan gak intelek, lunak-lunak ning langgar. Nek sing dosen UGM kawangane pinter mesti pikirane jor. Akhirnya kan kesane ku kiai paling terbelakang gak iso jawab pertanyaan iku. Mulane tak takut. Maksudnya sampean nyebut dokter, profesor UGM itu dalam rangka neror aku apa dalam rangka kowe lugu pancen romo ngono iku. Maksudnya seperti Gus. Ngene ben kowe ora grogi, tak terangno se. Sing nulis ku makhluk, kowe ya makhluk. Lah maksudnya ya makhluk ora iso nentokno alam, sing iso nentokno pengen. Mulane percaya mek karangane sing gawe alam itu gampang. Yaiku pengiran Quran niku. Malah ditakok Gus ta. Ya ora takok apa to imanem bener kok. Dan tidak masalahnya sekarang itu sudah banyak hijab. Kita ini sering kalah dengan teror-teror itu. Menurut teori ini. Loh, misalnya berapa ribu umat Islam, mungkin juta yang grogi dengan teorinya Darwin bahwa ada teori evolusi. Teori manusia itu asal kera dan tentang Sedan mau cerita di Sedan di antara kecamatan tertentu. Sedan terkenal ekstrim, santrinya ekstrim. Wonten guru percaya teori ini bahwa manusia itu asal dari kera. Itu tak kelas metu kabeh. Pak saya tidak mau diajar oleh turunan kera. Metu, caklan. Mergo kita ini nggak mau diajari punya guru yang masih keturunan dengan kera.
Oh, masalah ngono kok repot. Malah nek sampean nak debat, ana wong kok disebut ini gini orangnya hebat gini. Hebat ora hebat urusane dhewe-dhewe. Pokoke nama kama itu wa innahum hebat lah ya mati padha itu. Nah, wak mutung gak loh. Nah, apike mutung sampe apa? Mergo kita ini sering terjebak ya, karena penulisnya itu orang besar, punya nama besar, kita ini grogi. Lah grogi ini sementara kadang ngadepi sesuatu yang beda dengan konsep Quran apa? Hadis. Dulu saya pernah pas ditanya di kampus gitu, penulisnya ini adalah ini. Itu tadi judulnya menakar keabadian surga dan kalau kapan-kapan ketemu penulisnya, mergi kebetulan saya punya link, punya jalurnya. Apa tak takut? Iku Pak, lu apa mana nak sampai nulis ini menakar nasibku. Surga neraka ora urusanmu, urusanmu tenang ya nasib kamu. Nggih betul. Senengane kok repot, mikir wong liya, mikir perkara li. Menakar napa? Sampai iso ngarang iku, tak akoni, Pak. Piro tak tuku bukune. Menakar napa? Mulane Nabi dhewe jujur wala alamul ghaiba. Aku iku masih nabi para pangeran, yo ora ngerti barang kok. Ya Nabi cangkeme ya elek, nek urusan tauhid cangkeme ya elek. Lho nggih tenan, macam tauhid kudu mokok. Lho sampean tak wacana teng juz 5, juz 9 niku Nabi dhewe ngaten. Qul amliku li nafsi. Nggih, naf awwala dzarran illa masa. Aku lho kanggo awakku dhewe masuk nabi ku ora roh. Aku iku ape untuk madharat untuk manfaat lah amliku li nafsi. Naf awala doron illa masa. Aku dhewe nabi ora. Lah terusane sing ketara cangkem elek ngene iku. Walau kuntu a'lamul ghaiba laktartu minal khairi wa ma masan yasu. Umpama ngerti barang kok aku ora entuk dhuwit akeh. Lan aku ora ngarep kena musibah. Wa ma masan yasu. Jadi masih nabi ngoten niku nak perang kadang ya kena panah. Umpama ngerti barang kok ngerti panah pe kena mlayu sik. Lah umpama nabi ra barang kok wis ngertine Mekah gak prospek mulai dhisik lha apa manggon Mekah barang. Masuk manggon Madinah to. Lha nggih to, umpama Nabi Muhammad ngerti barang kok wis ngerti nek Mekah gak prospek. Wong reputasine wong Mekah ngusir ape mateni kok langsung manggon putih mesti. Mulane jare Nabi walau kuntu a'lamul ghaiba lastaktartu minal khair umpama aku ngerti barang kok mesti aku milih sing apik-apik tok. Wa ma masaniyat so aku dhewe ora tau ngalami barange. Lah kena apa Nabi Muhammad tau diusir ke Mekah. Hijrah akhirnya lara kabeh. Wong hijrah Nabi pertama teng Al-Habasatil Ulam diusir diantemi mbek cah bayi-bayi. Hijrah kedua ya diantemi meneh. Lagi hijrah ketiga protek teng Medina. Lah nek umpama iso maca Arab lha apa kangelan sabaran. Mbok pertama jadi nabi langsung diumumno teng Medina. Paham ya? Jadi Nabi ngendikane ke vulgar, aku dhewe ora roh karo kowe, umpama aku ora milih sing apik-apik tok ngindari sing elek. Walau kuntu a'lamul ghaib balas taktartu minal. Mulane penting nggih, mokonge Quran penting. Quran itu dalam banyak hal ketokno mokonge, nek menyangkut akidah. Mulane teng Quran sering faman sa'al yu'min wa man sa'al yakfur. Kowe kuwarep pemiman sik karepem kabeh. Cek kowe profesor, cek dokter, cek pakar, kowe buta percaya Quran monggo ora ya wis ada kabeh kowe ilmuwan terus sawangane konsep Quran gak rasional. Sawangane nak ki desa terus pidol nak kowe ahli pemikir urus-urusanmu dhewe. Nah tak takoki maksud nyebut profesor dokter iku maksud temu piye? Maksudnya pancen sing nulis itu mergo dokter UGM utawa pancen mergo kowe lugu rom ngono. Wah, boten ngertos Gus. Mergo dekne pakoke kok ngoten. Menurut ini terus disebut bukunya gelare bahwa surga itu tidak abadi, karena itu ya makhluk. Karena takokno ora kok isine pemikirane gak. Lah ya sampean nyebut UGM, dokter, profesor macam-macam maksud temu ndi? Maksud temen ora aku ben grogi. Mergo aku timo kiai kampung. Utawa ben wong kiai-kiai grogi. Apa maksud tem mergo lugu, pancen romong iku digelar. Mboten tetep lho. Tak terang. Lah iya sing jelas wong iku makhluk, kowe makhluk. Lah makhluk iki nakamayi tu wa innahu
Artinya sing berubuk grogen niku ora wong-wong iku, yaiku pengiran. Mulane nganggo karangane pangeran ae. Yaiku kalamu. Lah, Allah piyambak lewat nabine ternyata nabine piyambak enggak dikei bocoran ilmu gaib. Wala alamul. Mulane kok terus ahli nujum laris di wallahu a'lam. Mulane kula seneng, kula wonten LSI itu seneng, Lembaga Survei Indonesia. Saya itu tidak sependapat enggak, tapi kula seneng. Ben ahli nujum kalah mbek ahli rasional. Mergo ahli nujum kan misalnya si A presiden go lahir bareng apa piye-piye. Nah, LSI kan survei. Bener ora pokoknya kan kok survei. Ben padha-padha duga masa depan padha ora roe wae atau sing kangelan sing entuk dhuwit. Mergo survei lewat LSM untuk dhuwit, dukun untuk dhuwit. Artinya kan bicara masa depan mendatang sing gaib dibeli bisnis to. Rumah satu ora mergo parek be aras. Lah ana masalah bisnis kan padha wae to. Ora perlu mbok lem hebat-hebat lem. Mulane bener Nabi bapak jujur wala alamul ghaib. Aku iku pepe nabi ya ora terus nguasai alam gaib. Jadi dari teng sangat seperti kullu amliku li nafsi naf'a wa la darrun illa masyaallah. Walau kuntu a'lamul ghaib la taktartu minal khairi wa ma masani yasu. Umpama aku ngerti barang gaib, tentu aku ora tahu nek barang elek. Ini contoh paling gampang umpama nabi persoalan gaib berarti nabi gak gelem ning Mekah to. Mergo ngerti ning Mekah ora pros. Paham nggih? In attabu ila ma yuha ilayya. Mun kula terusaken. Wala tatrutil ladina tu'una rabbahum. Wala tatrutan ajonolak sira alladzina wong akeh. Wala tatrutan ajonolak sira alladzina wong akeh yatuna kang padha donga sapa alladzina rabbahum ing pangerane alladzina. Bil hodati ing dalam wektu esuk walasi lan ing dalam wektu sore. Yuriduna ingkang ngarepno sapa alladzina bi ibadati lan ibadah alladzina wajhu ing ridane Allah taala. La sayan ora ngarepno perkara, la sayan ora krana ngarepno perkara min arad dunya. Saking pira-pira materi dunya. Wa hum ta alladzina al-fuqara pira-pira wong fakir. Wa kana lan ana sapa al-musyrikuna pira-pira wong musyrik iku ta'anu. Iku padha nyacat sapa musyrikun fihim ing dalem fuqara. Wa talabulan padha menuntut atau meminta sapa musyrikun ayat rudahum yen to nolak sapa nabi hum ing fuqara. Liujali suhu supaya iso nglungguhi utawa iso jagongan sapa musyrikun gue nabi. Nah niki sing ahli politik ben ngerti sejarah. Jadi nabi nak jagongan mbek sahabat sing gembel-gembel. Sampai saking gembele niku tenggene tafsir murid diterangno Suhaib itu nak ketemu nabi niku sambil jahit kelambi. Jadi kelambine udah suwek-suwek. Saking kerene iku dijahit ning ngarepe nabi. Mergo nak ra jagoan mbek gak nabi gak enak. Lha iku wong musyrik ku kan gak level. Mat aku ajane tertarik mbek kowe, Mat. Tapi nak ngaji mbek kowe terus bareng gembel-gembel ku kan gak level, Mat. Mbok ngene Mat, gembel-gembel kayak waktu khusus, aku kayak waktu khusus, penting jo bareng, Mat. Mulai kurang ajar. Saat ini mulai ini menusuk. Ya, tamu bupati atau gubernur, tamu santri ku kalah. Berkerapati prospek. Ini sembawa alam. Nak salah jelas salah. Kalau ada konco, jadi kiai terkenal teng Jombang. Cerita kulo, riyen wonten seorang putri presiden dolan santri kon nyapu. Riyen akrab itu. Sekarang cerita gaya mergo bar tamu putrine presiden teko. Kalau diceritani santrine dari santri kon nyapu. Nanti saat ini buatan nanti kepanggil. Kue ora ulama, tapi santri bukan nyapu. Ya oke lah kita hormat sama tamu, tapi jangan berlebihan. Jadi kalau misalnya ada pejabat datang atau apa kita bersetelan pikir, kita temui bareng apa susahnya. Kalau kamu ingin ketemu khusus, gak usah posisinya ngusir. Artinya ngusir memang di jam itu kamu tidak terima tamu, tapi nak ngusir ya gak terima dengan ngusir itu beda. Ngusir itu kan sudah ada disuruh pergi. Kalau tidak terima kan memang kamu tidak punya waktu untuk itu. Lalu zaman Nabi, tiang-tiang fuqara ini, Ammar Suhaib ini sering jagoan mbek Nabi. Lah tiang-tiang kafir nak ape belajar Islam itu izin. Mergo gak le. Lah iki sing dimaksud wa talabu ayat rudahum diujali suhu. Lah Nabi sebagai basaria wa aro dalam ngersakno sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
Dalika emang kono-kono tordu. Nabilah sebagai basaria nggih nate salah. Nabi kepengin ngusir tomaan krana kepengin fi islamihim ing dalam islame ru'asa Quraisyin, tokoh-tokoh Quraisy. Gampangane wis amar Bilal kowe ngalah sik nak menawa tak pethuki gelem Islam tenan. Tapi dari Quran piye? Ora Islam ora kuwaten. Ma'ale kamin hisabihim min saya. Kono tetep ora Islam ya ora paten. Jadi penting, makanya kalau bolak-balik, keangkuhan tertentu dalam akidah itu baik. Mergo ngono nak mbok spesial no ya dadi gede. Lah apa ora butuh? Jare Allah tokoh Quraisy itu Islam ora Islam ora patek, niku ora urusan amat. Aku dhewe kono tambah Islam ora nambi derajatku dadi pangeran. Dadi pangeranku ya pancet, kono iman ora iman, tetep dadi pangeran. Mulane dari Quran oleh ngandani ma'alaika min hisabi min sa'in wa ma min hisabika alaihim min sa'in. Kono iman ya ora urusan amat, ora iman ya ora urusan. Karena kalau dituruti keangkuhan sosial begini, keangkuhan kasta, keangkuhan strata, keangkuhan jabatan itu sakit Islam. Digo kalah. Sesuai ora ana pejabat juga ora perlu poso, mergo kerja dadi presiden menteri. Sesuai nek dikurtingan ora Islam ora paten. Mulane dari Quran ketika Nabi ini kan Nabi secara istihad itu kan ngeten, wis saiki kadang-kadang tak sebut ini secara khusus. Nak menawa gelem Islam tapi be Allah diwamu. Wa ma alaika alla yazakka. Soalnya ke hidayah itu ora urusan Muhammad. Ma alaika min hisabihim min. Mergo cara Allah, Islam itu satu keniscayaan. Jadi satu keharusan. Uang dengan akalnya itu kudu wis nampa nek Allah pangeran. Nampa niku ora perlu krana nabine nyabari utawa ramah, gelem ra gelem. Mulane dari Quran ketika Nabi secara istihad mau memberi waktu khusus dari Quran ma'ale kamin hisabihim min syai. Ma'ale ta ora wajib ing atase sira Muhammad. Ma'ale ta ora dadi beban Muhammad sing paten. Ma'ale ta ora dadi beban Muhammad. Ora mandoroti ning kowe. Min hisabihim saking hisabe musyrikin. Min sa'in babar pisan. Min taimin ku zaidatun zaidah. Ingkana lamun ana apa batinuhum batine ru'ata Quraisy wa Ramadan ora den didan. Wa ma min hisabika alaihim min sa'in. Wa ma min hisabika lan ora ana saking hisab sira Muhammad alaihim ing atase ru'ata Quraisy. Utai tokoh-tokoh musyrik min sa'in babar pisan. Fatat rudahum mongko nolak sirahum ing niku sinten du'afa sahabat. Jadi amun salah rujuk. Fatat rudah mongko nolak sirahum ing du'afa sahabat, sahabat-sahabat sing lemah. Jawab nafsi utawi dawuh fatat rudah dadi jawab nafsi. Nak kowe nganti ngusir wong lemah demi nyambut wong-wong gedhe. Fataku namung kono sira iku menadzalimina iku setengah tangge wong sing dolim kabeh. In fa'al ta'ala nglakoni sira dalika mengkono-mengkono kabeh. Niku wau ngusir wong cilik demi nyambut wong gedhe. Nah niki terusane Quran sing nganti kene nerangno wa kadzalika fatanna ba'dhum bi ba'dil liyaqulu ahaula imanallahu alaihim bayyina. Jare niki sing senine Quran teng mriki. Jare Quran soal ana pejabat, ana wong sugih, ana wong kere pancen ujian dikersakno pangeran. Lah nek cara Allah itu ujian, kenapa itu menjadi status yang semestinya? Kalau baleni nggih. Misale Ruhin ditebir jadi presiden, jadi menteri. Mustafa ditebir jadi rakyat. Iku nek cara Allah kan ngeten tok. Ruhin tak coba jadi pejabat, Mustafa tak coba jadi kere. Tak deloke liya bluakum ayyukum ahsanu amal. Kere mbek sugih kabeh endi? Lah ketika itu benar-benar menjadi status sosial, Mustafa jadi ino sebab Ruhin menteri, kok apa gak rido? Kok cara apa? Lho aku nyoba juga nyoba kere ora urusan niku, urusan liya bluakum ayyukum ahsanu. Ora kok terus sing kere wajib dikalahno demi wong sugih. Kula baleni malih iki. Dadi allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Dadi sing tak paringi sugih kuwi duwe khitab, duwe coba sesuai sugih. Termasuk tentu kena khitab ora oleh nyombongi wong melah. Sing melarat dadi melarat ya duwe khitabe dhewe, misale tetep sabar ora oleh nyolong, pepe melarat atas nama melarat terus nyolong garong nggih boten. Lah nek urusane dhewe-dhewe
Melarat mbek sugih jangan menjadi status yang semestinya. Artinya wong melarat kudu hormat wong sugih. Ora ono kaitane. Iku mau urusan coba masing-masing duwe kitab masing-masing. Mulane wa kadzalika fatanna ba'dhum bi ba'dil yaqulu aha ulai man nawu alaihim min bainna. Ali sawu bi alama bisa. Misalnya kasus kula niku ditakdir saged ngaji, terus dianggap ngalim, dihormati. Kula nggih coba dhewe nggih kitab dhewe, nek dianggap ngalim iku nggih kitab mulang. Nek wis mulang nggih kitab ikhlas. Sampeyan mungkin sebagai santri nggih kitab, kon hormat, kon ngadeg ta apa kok, kon piye ta piye, pokoke ana kitabe lho. Sementara ada kitab cara taklim muta'alim, kebekan kitab lah. Oh, iku kayak tremen lah niku. Nah, kon ngadeg ra piye nek tok anak turune. Nah, kadang anak turune gendho sing kon ngadeg terus ae kerja. Terlalu nak talim itu terlalu. Itu kakean hormat. Artinya kan dua kitab masing-masing. Ora perlu karena status itu kemudian sing sitok berhak nglecehno, sing sitok tawangane layak dileceh. Mergo Allahu pirsa piyambak alaihi sawu bi alama napa? Bisa. Lah ini antike pangeran. Allah sing langkung pirsa mbek wong sing syukur. Misalnya contoh paling gampang ngeten. Ketika ada seorang kaya, misalnya kepengen duwe pabrik nopo nilainya miliar, itu di duit 10 miliar, itu orang puas nak orang nguasai aset yang 20 miliar. Itu nak cara Allah bunyi banget. Oleh kurang ajar, tak duit 2 miliar, cek orang syukur nak orang nguasai aset yang senilai 20 miliar. Iki kalau aku rugen di 10.000 ini alhamdulillah gak barbar. Untuk sembako gratis oleh muni alhamdulillah gak bar. Kowe wis mangan donya burak wis miliaran iki ra syukur syukur. Oleh kurang ajar. Artinya apa cara Allah sing diitung syukure ora 10.000 mbek sak miliar. Padha ke dadi kiai yo ngono. Pira-pira ke tak paringi ngalim ana sing nyucup 10 20 malah kepengin dicucup wong 100. Kira-kira tak takdir ngalim ora sing ngaji loro, malah gara-gara target kepen ngaji sak musala blok. Akhire ora sementara sing diparingi maca Quran rapati iso ngaji kuwi tok wis syukure ra karu. Wah, ayo kan ra lucu to. Kiyaine sing ngalim ra syukur, kono sing ngaji maknani ra iso syukure ra karu. Wah, mergo ketemu ulama. Lho nggih to, santri-santri lugu kan ben YouTube ki terkenal. Masyaallah alhamdulillah bersalaman mbek Gus Dur gua sapa semono ra karuan. Kadang dijak salaman biasa-biasa wae. Iso wae mulya sing nyucup, mergo sing nyucup syukure ra karuan, sing dicucup biasa-biasa wae mergo keseringan dicucup. Lho, tenan iki Quran. Ale tawu bi alama bisa ya gitu. Jadi sing dihitung Allah syukure. Kira-kira syukur sing nyucup apa dicucup? Nek keseringan dicucup lho. Mulane kula di istihad ra seneng salaman sekarang ini. Kuwatir kula sing nyucup kula jebule luwih mulya mergo kono syukure ra karuan. Kula biasa-biasa wae. Mergo keseringan dicucup. Padahal cara Allah sami mawon. Yaiku hak kowe tak kei ilmu ya duwe amanat dhewe, sing ra tak kei ilmu ya duwe amanat dhewe. Sebab iku ora ana iku dadi status hakiki. Sing status hakiki ya inna akramakum indallahi napa? Akramu. Oh ngoten. Mulane hati-hati urip ngono. Malah saiki dihitung pengaruh konstituen, malah digagekno partai, ngukur kekuatan. Jadi jamaah istighosah tenan-tenan, jamaah takbir tenan-tenan dihitung konstituen. Nah, akhirnya gak tahu syukur kan? Waduh sayang pengaruhku lagi sak musala. Orang musala ngono ya rada regane dhuwur. Sing dikarepno piye? Wong pira-pira sing ngaji mbek kuwi, sing ngaji syukure ra karuan, sing mulang karena gak memenuhi kuota iki kurang syukur. Wis nawu bilang gak. Dene kudu syukur, murid rugen tok syukur, ketambahan sofal syukur. Tambah akeh syukur padha wae ta lho, tambah syukure tambah akeh ora kudu padha wae. Lho ini penting kula terangaken. Masalahe iki Qur'ane ayate ngene iki. Wa kadzalika fatanna ba'dhum bi ba'dil yaqulu ahaula'i mannahu 'alaihim min. Wis dadi titahku jare pangeran, wis dadi takdirku, ana sing tak takdir mulya, ana sing tak takdir ino.
Tapi aja sampai ina mulya dadi ukuran tak ridani utawa ora. Aja sampai sing mulya utawa sing lagi ning atas terus nyangka Allah manawwa alaihim min bainina. Dadi aja sampai pepeh lagi mulya terus ngrasa posisine luwih dekat mbek Allah. Mergo iku lagi ina. Mergo mulya mbek ina kabeh kersane pengen. Ora ana kaitane mbek kowe dhewe. Iku watu izuman tasa atau diluman. Jadi misalnya gue ditakdir jadi menteri sampai jadi presiden sampai jadi wong alim gue sadar Gusti jenengan nakdir kula ngalim, jenengan nakdir kula presiden, jenengan nakdir niku dadi Buddha. Tapi kabeh takdire jenengan. Ya derajat tertinggi ning Allah nggih ridho mbek kodok. Karena sampean takok, Gus, tapi kan jadi presiden, jadi wong sugih luwih enak tinimbang jadi wong kiri. Nah, sampean wong iman, takokan ngono iku wis kriminal. Kowe nak iman tenan, takokan ngono iku wis kriminal. Cara tauhid niku mun melukai tauhid. Berarti kowe ora tau kuat mbek Allah. Kuat ngenteni nak sugih. Berarti kowe ora rodi itu billahi rabba, rodi itu kuat ingsun billahi rabb. Mulane kula matur kiai nom modern. Wong Islam lan durung tau tahajud secara nikmat, iku imane rawan kriminal. Imane rawan apa? Kriminal. Mergo tiyang sing sering munajat be Allah sering tahajud, sampean akan sadar betul bahwa kenikmatan hidup itu dengan Allah titik. Kowe ora ngarah kepikiran iku presiden, iku menteri, iku wong sugih, wong melarat. Kok pikiranmu ya Allah, kula urip teng donya mbek jenengan. Sing dadi pikiran kula jenengan ridani napa, Mbah? Akhirnya nyaman sekali, sampean ra wong sugih ya ora kasut, ra wong pejabat ya ora cilik ati. Ini wong bener Sabtul Qadir. Soale anggere wong wis para pangeran ya ana wahidun fil ardi wa anta wahidun sama. Soale kula piyambak dadi makhluk, jenengan di piyambak dadi pangeran. Lho tenan, tiap tiang sing tahajud sampean jajal mau. Nak bengi munajat, terus sampean sadar. Misalnya sampean ngrasa dosa, entah lewat jalur apa saja. Cek jalur syukur, cek jalur rasa dosa, cek jalur ulama, cek jalur awam, pokoknya sementing munajat. Misalnya sing jenis pesimis kan, Gusti kula teng dunya kathah dosa nangis. Iku nangis itu bagian dari nikmat, nikmati madul teng pangeran. Nah, sampean sing jenis GR, jenis syukur, Gusti kula teng dunya gadah napa mawon. Napa mawon gadah niku nggih nikmat saking jenengan yo apik. Nah, sing sedengan ya sing warane nabi itu sedengan Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaq. Niku paling sedengan. Jujur, Abu Laka bi nikmati kali ya Gusti kadang kula nggih entuk nikmat, tapi kadang kula nggih dosa. Antas nikmat kula syukur nek dosa jenengan sepuro. Paling merah warane nabi. Jadi Abu Laka bi nikmati kali ya kula urip nggih ambek nikmate jeneng. Nah, tapi wabu bidamti kadang kula nggih salah. Lan apa salah niku Bang Firly jenengan sebut. Pangeran terus dianggap sohib plan. Lho tapi intine terus nikmat tenan mbek pangeran. Lah nek wis nikmat tenan mbek pangeran lha apa? Kowe gudha mbek iku menteri, presiden utawa wong sugih lha apa? Kowe gudha mbek riso mbek statuse wong liya lha apa? Wong urip wis ala urip Rabbi. Selalu disinari nur saking pangeran iku nure syukur, nure munajat mbek pangeran. Mane dari Quran awaman kana maiten fa ahyina wa ja'alna lahu nuran yamsi napa finnas. Istilah Quran wantik yamsi finnas. Wong sing wis gawa nure Quran iku yamsi finnas wis ora ana pengaruhe. Artinya selalu terbimbing oleh hidayah nure pangeran. Yamsi, jadi ala nure mirabbi, wis entuk nur. Misalnya sampean nak pas umat nuril, kadang ora umat, pas umat misalnya, terus bayangno pas umat. Misalnya kula ruhin utawa sinten mawon sing pas susuk. Delok wong melarat. Ya alhamdulillah aku ditakdir gak melarat. Terus eling kitab secara fikih, aku nek iso ngekeki. Nek ora iso aku syukur. Ditakdir gak semelarat itu. Misalnya ditakdir sugih sing ngoten. Secara fikih aku wajib zakat wong sugih. Secara sufi aku kudu sedekah. Secara sufi pula aku sadar dunia aku hisab. Ala nuri mirabbi selalu dibimbing nure pangeran. Misalnya sedang rasa ngalim ya, betul Gusti jenengan negeri kula ngalim. Mesti wonten sitope wong alim kayak apa? Kula wajib mulang wong alim. Tapi nggih wajib ikhlas, ora arep-arep salam teblek dihormati dan sebagainya. Kula nggih wajib ikhlas. Tapi ana santri sing gelakno macam-macam niku nggih cobane jenengan. Kula sabar. Selesai dong, nyaman sing santri nggih ngoten. Kula Gusti kula bodho nggih ngaji. Tekdire jenengan kok kula ngaji mbek Gus Bak gelora gelo wancen tekdir kula ngaji nggih ngaji.
Soal kadang kula ora cocok ora napa urusan kula, tapi kula kudu sabar. Padha enak itu. Artinya ora ana kebencian sosial faktor bae ngalim mlete. Engko sing ngalim bodoh dikandani ra ngandel. Ora barbar akhire sing ngalim bodoh diomongi ra ngandel. Bae ngalim sombong itu kan gak ana ba. Lah nek urip mbek pengiran kan damai to. Mulane istilah Quran iku la tahzan innallaha ma'ana. Selajine Allah ku ma'iyah, kita beserta Allah. Iku ora ana susah ora ana. Anane nikmat kok. Mulane disebut ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Asal mbok unsurno faktor Allah, iku mesti ati tenang. Maksud bi zikrillah iku mbok unsurno faktor Allah, faktor tauhid. Mesti ati tenang. Ora tenang budi, dia jambe mau misale Gus sak desa gedeng kuwi. Terus kowe eling langsung Allah ora oleh mesti A si B kok. Kan mencuwak. Lho kowe riso mergo mosok aku digedingi Ruhin Mustofa. Kowe riso mergo eling ra Ruhin Mustofa. Lan kali ingin. Lho oh Allah lagi ngertakno ngono ta. Langsung lali karo Ruhin Mustofa. Langsung mencuwak ning dhuwur. Kan malah damai to. Lho sampe tak mari damai ora gelem malah enak. Dia berarti kan malah enak tuh. Tapi ya padha lho, tak antuk nikmatku jenengan senengi Mustofa Ruhin ya. Alhamdulillah ya. Mergo nikmate apa senengi Mustofa Ruhin. Ana nikmate blas. Nikmate mergo dikertakno apa? Prospeknya apa cara bisnis. Dan ini penting kalau terangkan. Ciri utama ulumul Quran, ilmu Quran gini ku ala bi dzikrillah tatmainnul. Jadi agar gak tatmainnul qulub, perkarane kuwe terkait mbek makhluk, ora mbek Allah. Niku wong iku gedhengi kowe, si A si B gedheng kowe. Akhire kowe kebayang, wis wong ramu tuh mbek wong drengki. Wong kere mbek wong drengki. Akhire kowe belum pisan. Jajal kowe langsung eling apa? Allah saiki lagi muji aku, diparingi wong iku ora seneng aku. Selesai to, langsung kontrak ambek pengira. Damai. Lah tapi kan saged mawon Gus pancen tiyang niku gedeng jenengan mesti jenengan salah. Lha salah urusane apa? Nak urusane hak wa tak istighfar. Nak urusane hak adami misale utang iki disaur, nak hak adami diselesai. Tapi udah sampai kowe risau karena dia gedeng kowe. Risau mergo ana kitab apa yang kamu tidak bisa melakukan. Paham ya? Artinya kalaupun kita risau atau galau mergo ora iso nglaksanakno amru. Perintahnya apa? Mergo niki kula terangaken sakniki ku banyak partai, banyak perpecahan umat Islam. Wong balik nang makhluk. Ngaji aku suwi jebule partainya ra nut aku. Kandhane ra ngandel saiki. Mari bendo ati ngoten iki duwe nanti beda partai, beda baju niku kabeh kersane pangeran. Masa Allah kan malam biasa. Pun ada. Jadi sekarang itu harus diingat-ingat lagi bahwa kita harus kembali ke tauhid yang murni. Bahwa ada syariat itu ya ada. Tapi syariat itu ora sepihak gini wow. Nak santri wajib hormat ning guru, wajib nurut dawuh guru. Guru ya kena kitab wajib ikhlas. Ciri utama ikhlas lu gak nuntut. Paham ya? Nak kowe cek bela santri beda partai berarti kowe urung ikhlas. Lah, tapi santri beda partai kan berarti balik. Oh, ora beda ora ono niat balik kok. Karena di perhitungan prospek. Artinya santri saiki wis pinter kok diperhitungan. Gue sing syukur di santri pinter. Saiki wis dewasa, roh prospek ora prospek. Jaremu mbok ulang ben pinter. Saiki wis pinter iso bedakno prospek gak prospek. Sing syukur to, Mbak, di santri pinter. Lho niku tenan, kudune ngoten, dadi ati gedhe. Cara Jawa dadi ati napa? Ati gedhe. Wa kadzali kala niku mengkon kabeh fatan nyoba ingsun iktale natekse nyoba ingsun badul ming sebagian wong akeh dibadin lan sebagian. Lah niki terusane tafsir Suyuti Imam Jalalain. Antar manusa ku tak coba, ana sing mulya, ana sing hina, ana sing ayu, ana sing elek, ana sing alim, ana sing bentuk. Tak coba kabeh. Ayi sarifat tegese ingsun nyoba ing wong mulya bil wadik lan wong sing ina. Dadi kowe nak lagi dhe buruh atau dhe santri dadi Firaun ta ora? Kowe nak wis mulya iku malah otoriter apa malah santun. Jadi asari fabil wadik wong mulya dicoba disekelilingi wong ina. Mentale Firaun apa malah apik. Walawani lan ingsun nyoba ing wong sugih bil fakir lan wong fakir.
Narong pikir kepen nyantuni apa nglecehno. Niki ngeri tenan. Mulane jenengan kula critani, ciri utama wali mulai zaman Syaikhul Qadir Jailani sampai kiamat. Kula critani. Enggak ada wali itu yang punya keangkuhan sosial. Akhir cek de keangkuhan sosial to kasam mesti ra wali. Mergo wali iku mesti maca ayat iki. Nek wali tenan wali waras sing maca ayat iki. Jare wali rata-rata jadab itu kan ya mirip rawar itu kan repot. Mergo Allah gawe manusa kabeh sik ina sik ora ina iku kabeh iku cobane pangeran ujiane. Kula cerita kalian Mas Rumanto. Bapak niku akrab mbek Pak Hamid Pasuruan. Tapi nak jagungan mbek wong sing terkenal wali mbek tukang angon asike ya padha. Bapak kula. Beliau itu hafal Quran, dia seneng wiridan, seneng guyon. Nanti wonten tiyang tanglet ya jenengan kumpul wali ulama sampai tukang angon kok padha wae. Lah apa nak wong angon terus gaweane pangeran. Repot kan. Artinya ya asik-asik saja kan. Ketemu wali ya eling ayate Allah, ketemu wong ino eling ayate. Jadi ya biasa mawon. Lho soal kitabe berbeda ya berbeda yen beda. Misalnya ketemu wali salaman nyucup. Nak ketemu wong awam ya dicucup kan urusan guri to. Iku nggih to kaya kula ketemu guru kula nggih kula nyucup. Nah ketemu sampean kadang harus nyucup. Bukan urusan hukum adat sing prosedur. Iku urusan prosedur lah. Masuk kula urip nggih ngoten kaya kula ngeten iki ya ana wong sing nyokani salam tempel kula, tapi kula ora kantin melarat ngekeki kan gentenan ngono ae to. Ya ana sing ngekeki ana sing dikek. Kan ya biasa-biasa itu. Wong barang biasa kok dadekno hukum. Sing hukum tenan indah wa tetep inna akramakum indah wa napa atqakum. Mulane nggih kula bolak-balik cerita. Dalam semua metodologi ilmu kewalian iku mesti ana wali sing sawangane preman. Sampai zaman Rasulullah piyambak Nabi sering ngendikan rubba'at asa madfu'in bil abwa. Lau aqsama 'ala Allah la abar. Ini hadis sahih. Banyak wong sing rambutnya udal-udalan gak rapi. Madfu'in bil abwa. Sowan ning dindi ditolak mergo saking inane. Tapi wong iku parah mbek pangeran. Umpama sumpah mbek pangeran bumi kon miring bareng. Karena apa? Pada level ilmu hakikat itu tidak ada pengaruhnya, kasta sosial dan sebagainya itu tidak ada pengaruhnya semua. Ini penting kalau terangkan tentang mereka NU tukang gawe wali, si A terkenal wali populer. Kesyukurannya populer. Wes ra karu-karuan. Ukurane wis nganggo populer, malah kadang di media matakno barang. Lah akhire wong budak-buduk rono. Tapi gak jelas prospeknya secara syariat. Ngomong klirullah ditakwil, ditafsir. Ngomongane ra jelas ditafsiri. Wong Quran sing jelas ora tau ditafsiri, ngomong ora jelas ditafsiri. Piye karepe apik nasibe mbah iku. Ngomongane. Lho niki kula ndak ada dalam rangka sentimen dengan siapapun ndak, tapi harus dikembalikan. Wali itu Quran telah memberi kriteria jelas. Ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Yaitu orang yang iman dan takwa titik. Jadi siapapun bisa wali. Soalnya aku wali, sampean wali, kira wali kabeh. Ndak apa-apa, itu lebih baik ketimbang kowe meyakini si awali, awam dhewe kok yakini wali, malah kowe nyanyi awam dhewe kan. Jadi kan asal wali padha waline selesai malah gak. Lah sampean rak sombong ora. Maksudnya wali kan seneng Allah, kowe ora seneng Allah. Maksudnya wali ora wong sing seneng Allah, mosok wong Islam ora seneng Allah ta? Dan ini penting kalau terangkan. Kalau kasta sosial itu sampai dikte ini ngeri. Ngeri. Bukti nyata gini wow, ayat niki. Ketika Rasulullah yang Sayyidul Awwalin wal Akhirin ngusir Abdullah bin Ummi Maktum, gini ku abasa wa tawalla. Nabi itu udah sampai ngusir, sekedar wajahnya masam, nggak enak, nggak berkenan. Iku wis wamuk ke pengira. Artinya Nabi meskipun Sayyidul Awwalin wal Akhirin tetap nggak punya ruang sedikit pun untuk melecehkan Abdullah bin Ummi Maktum. Padahal Nabi saat abasa wis diperhitungan ijtihad. Yaiku arep-arep Islame wong kafir-kafirku, iku wae pengiran disalahno, abasa wa tawalla anjahu.
Mulane sampean jo katut-katut, bapak terkenal ki khawah terus sing sowan antar khawah. Sawangane wong awam terus oleh to. Sing awam bintu pisan, men sowan pangeran nang kamar selesai. Men sowan budak-buduk ora jel. Lha yo sowan dhewe pangeran terus tahajud selesai, utawa ngaji resmi ngeten iki ana Qur'ane ana hadis. Malah kriteria ini sudah menyesatkan sekali, mengganggu sekali secara akidah, secara syariat itu mengganggu sekali. Kita harus kembali pada kriteria Quran hadis bahwa derajat ino mbek mulya iku mok cobane pengen. Kula bolak-balik matur, kula bolak-balik kandha teng jenengan. Kowe dadi kiai ditamu wong elek coba. Engko nak wong elek nang mboknya. Ra wong ayu engko nang kowe nafsu. Dadi ra wong ayu coba rawan girahi nafsu, ra wong elek rawan ngenyek. Ra wong sugih rawan toma. Terus dari kanca kula, Pak ngono ora enak ditamoni wong melarat sing ora ayu, Gus. Ya ya rawan ngenyek. Misalnya orangnya memperbudak kan, kon mijeti, kon apa saya naik dewi nak ngongkon, pepe nurut terus ngongkon itu ngorau. Kiai pada salah nakalan, pepe nurut terus saya naik. Anak kiai ini hobi ini bulis seperti santri ini kan rumah bulis. Mereka sapi ini kiai ini berdua kiai ini oleh rumah tenang. Nah jadi kiai ini misalnya hobi ini rumah tulo, operator rumah tulo tenanan. Jadi kita saat mulia itu rawan dicoba dari Kanjeng Nabi, dari tafsir Imam Suyuti nak mulia rawan dicoba wong ino, wong sugih rawan dicoba wong lah. Nah, artinya dadine nglecehno ta ora gitu. Ini wong misalnya kula ditektir dadi wong alim, kok gampang nglecehno wong bodoh dikandani ra nurut. Itu mun nglecehno. Mestinya boten ngoten. Saya ini atas nama konsep ilmiah mengatakan demikian. Saya berharap kamu ikut karena itu maslahat, karena itu menjadi kemaslahatan kali. Tapi tanpa mengintimidasi ilmu ramanfaat dan sebagainya itu tidak boleh. Karena kalau sudah wilayah itu wilayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Nabi Muhammad saat masuk Wahsi ini ku wong budak ino, budak ora ino, kulit hitam. Wis ino kurang ajar, yaiku pas perang Uhud mateni Sayyid Ham. Iku ketika Nabi Mas'ud mau diloroi ke pangeran lae salaka minal amri seun. Niku ora urusan Mas'ud mau ora urusan. Niku urusanku. Malah mbek Allah Wahsi diparingi iman. Masuk urus budi. Iso wae wong sing hormat sampean diparingi wali, kuwi sing dihormati malah PKI iso wae. Lho nggih, misale contoh paling gampang ngoten. Ana wong ayu rondo seneng kiai. Kabeh ana hadis wong sing seneng ulama ganjarane ngene-ngene. Tapi ora ana hadis sing seneng rondo ganjarane ngene-ngene, ora lara. Kowe nek dadi kiai depan wong ayu akeh ora lara sampe. Kono seneng ganjaran, mergo dari seneng ulama ganjar. Kowe seneng nafsu birayu ora lara. Berarti posisi sing seneng penggemaran derajate luwih mulya timbang kowe, mergo posisi penggemar ibadah, posisi sing digemari sedang oleh. Iya toh, kaya kowe disenengi wong ino-ino wong larat. Sing seneng kulo. Ya is kula pokoke urip mati anut jeneng. Kiai ini sedang memperhitungkan secara kekuatan politik. Wah, adi umat sakmene iki nurut lugu, taklid buta. Wah, iki jadi mesin politik ya. Sing hormat ikhlas berarti wali. Sing dihormati wis mulai di perhitungan politik. Gendo kan berarti wong di perhitungan. Lho kok tenan iki? Ya kami, misalnya wong sugih sowan kiai. Biasane aku dhuwit tak nggo borosan ning klub ning apa-apa saiki tak sowan kiai cah tak tobat ben dhuwitku ana sing manfaat. Berarti apik kan tobat. Jebule kiai ini mulai tomat. Wah, tetep nek di umat ngene. Artinya kita ini harus selalu waspada ning gone liyabluwakum ayyukum. Jadi misalnya kita tamu wong sugih kowe sadar ya Allah. Saya harus kayak apa indaka menurut jenengan. Dia tampung larat yang ngoten, saya harus kayak apa ya Allah indaka. Dia tampung ayu yang ngoten, bos, saya harus kayak apa? Harus kayak apa ya, bos. Wong dine kastawe reputasi so hancur, gara-gara poligami popularitas hancur lebur. Padahal tokoh terkenal populer poligami sing disahno itu menghancurkan masa depan. Nah sing ra populer malah aman. Negara ana sing nyaret. Jadi ini penting nih. Jadi aja sampai derajat yang sementara jadi kasta cara hukum adat
Iku dikte sampean jadi status yang semestinya indah. Mergo indah tetap inna akramakum indawa inapa atqakum. Tetap nilai tertinggi adalah takwa. Iku ora usah silo, misale sampeyan sepuh ambek media massa dilebokno jajaran ke khawat ke khot ke biasa-biasa wae. Wah, itu terus dasem gede. Kiai khot levelnya kudu ketemu sesama kiai khot, terus antar khot. Wah, media massa di wartawan ropo, nek kiai khot ora khot kok ngerti dene. Jare layar itu wali ilal wali. Bareng didikte wartawan masyarakat melok darani wali. Lah iku padha di. Akhire grudak mboten angsal. Ai syarifat tegese nyoba ing wong mulya bil wadi lan wong sing ina wal ghani lan ing wong sugih bil fakir kelawan wong fakir. Diangkut damna gambare ento disekno ingsun ing fakir disapi kalan kadisian ilmani maring iman. Liyaqulu supaya padha ngucap sapa wong sing mulya-mulya ai syurafa tegese wong sing mulya-mulya wal agniya ulan pira-pira wong sing sugih. Mungkirina hale angat kabeh utawa hale ingkar kabeh. Aha ula manallahu alaihi min bainina. Aha ula ana ta mengkono-mengkono kabeh ya fuqara tegese wong sing fakir. Iku mana iku luweh ngekeki prioritas, ngekeki nikmat sapa Allah apa alim ngatasi fuqara mimbenina saking antarané kita. Mosok wong fakir-fakir wong ino-ino aku luweh diperhatekno pangeran tinimbang kita. Wong kita nyatane mapan, berarti luweh diperhatekno pangeran. Sing ngeri tenan iki. Bil hidayah iklan hidayah. Ai lauta nama hum alaihi dan masa babu ilaih. Lautana lamun ana apa ma perkara hum kang utai fuqara alaihi ngatasi ma iku hudan iku petunjuk. Kalau betul yang mereka pilih itu baik, mata baku ilaih. Mestine ora iso disiki sapa fuqara ilaihi maring ma. Mereka kan orang-orang enggak intek, enggak terpelajar. Kalau betul pilihan mereka benar kan, kalau sama-sama benar, bicara benar kan kita lebih tahu tentang kebenaran. Lebih kurang ajar gitu tuh. Jadi intinya ngeten nih. Nabi Muhammad pengikutnya kan wong apa. Wong enggak terpelajar. Jadi orang kafir yang terpelajar, kalau betul mereka ini Muhammad itu baik, tentu yang paling berhak tahu kebaikan itu kita, karena kita orang terpelajar. Nyatanya kita orang rapi Muhammad, sing anut wong-wong ramutu, berarti Muhammad orang ramutu pisan. Wong penggemari ya wong ramu. Wah kalau mulane wa manaro katabaka ilal ladzina hum araziluna badiyar. Jadi wong kafir-kafir nangenya sarahku pengikut temu ngomong ramutu, berarti kayak ramutu pisan. Karena andekan kamu mutu, tentu yang ikut orang-orang mutu kayak kita. Gak kurang ajar tuh. Mulane saiki akeh kiai sing kena pengaruh teori mutu. Nanti tamu bupati, gubernur kan mutu, berarti kiai mutu. Nanti tamu rukin Mustafa ora mutu ya ora mutu. Oh mutu diukur bedonya, berarti kalau kula kiai ra mutu ya, umat kamu Mustafa rukin barang. Mutune nang ndi? Tapi kan ngono iku wae, suwe GR-GRan mutu iku atqaku. Lah repote wis ra mutu ya ora atqaku, berarti mari perkara kan iku. Wis ora mutu cara donya ya ora mutu cara akhirat. Lah iku semari kasus ngene iku. Wis ra mutu cara donya ya ora mutu cara napa? Akhirat. Ya wong kafir nyen kurang ajar. Mulane logika tauhid ketika kena nafsu niku dadine kurang ajar. Ini kaya negara cerita tentang surat Yasin, ketika wong kafir sing sugih pengen ngekeki mangan wong melarat, itu jawabe enak. Wong melarat ramangan itu kan kersane Allah. Lah nek tak kei mangan berarti apa nentang kersane Allah. Berarti wong kurang ajar. Wa idza qila lahum antiqu mimma razaqakum wa qala alladzina kafaru lil ladzina amanu alutimu man sing law yata wa mosok aku ngekeki mangan wong sing Allah umpama ngertakno dikeki mangan. Lah nyatane kelaparan kan kersane Allah. Berarti ora ngekeki mangan tentang kersane Allah. Kan yo ora apik to nentang kersane Allah. Sakjane sawangane cara tauhid yo bener. Tapi ora ngajar. Yo pasal itu yo. Jadi anut ilmu man lau yata Allah napa? Repot, karena cangkem-cangkem elek mulai disuruh jen repot. Lalu kadang Quran yang metu ngoten niku, inna kama itu wa innahu mayitun. Orang kaku hati kanjeng Nabi diwarai Quran nganggo jurus pamungkas buan, cangkem entek-entek anu ben mati aku yo mati. Totalan ning guri ben bener topo. Genteni mati ini, mereka udah kurang ajar.
Alaisa qala ta'ala alaisa ana ora ana sapa Allah bi alamat lan sing berita. Bisa kirina kelawan pira-pira wong sing syukur lagu maring Allah. Allah piyambak sing biji, iku bijine Allah ndi sing paling syukur ya paling mulya. Ya mau sing nyucup kiai ikhlas tenan ya mulya tenan. Ya Allah alhamdulillah kula saged nyucup mbah iki. Syukure ra karu. Kadang dicucup wis rapati syukur. Mergo dianggap biasa-biasa wae. Mulane sampeyan nek dicucup wong kudu syukur. Artinya ben padha. Ono syukur nyucup kowe itu syukur. Artinya ora syukur dicucup kowe kudu padha syukure tadi. Ben kowe tetep wali kowe tetep wali. Lah nek kono syukur kira syukur kan degradasi gitu. Turun. Teng buntet itu wonten cerita lucu. Niki cerita anekdot tapi tenan. Santri wak ngukur wong mulya ora iku ukurane nyucup. Terus teng buntet itu wonten rata-rata rak bani Syarif Hidayat itu wong buntet. Walhasil intine cerita niku Kiai buntet itu kiai paling hebat. Sak roe santri Jakarta niku kiai sapa nyucup. Ya kiai daerah mriku kan induke mriku cara mriki kerapjak induke mriku rak buntet. Kiai kawasan kono nyucup kabeh. Suatu saat anak-anak pengajian ditekani guru kula Kiai Memun. Kiai Memun gurune kiai niku di depan umum. Maksudnya pas pengajian, kiai ini nyucup, santri aduh keyak kiai saya. Roy dekne gurune amen dicucup bae. Iki dekne kecewa lho gurune nyucup. Aduh keyak kiai saya. Lah niku sing cerita niku santri sing dhisik naik ngoten niku. Terus mondok teng sarang dadi santri kula. Niku asal usule kula rapati seneng salaman. Kula kuwatir kula akeh sing keyak. Nek kene kan sing ngaji kula kan ya akeh kiai, biasa dicucuk. Engko nek ora nyucup aku aduh. Lah nek wis ora salaman kan aman to, ora ono keok-keokan. Enggak toh, jadi rasa sowan-sowanan, rasa salam-salaman, jadi rasa keok-keokan. Jadi akhirnya ya orang usah syukur-syukuran. Mana gue ada cerita macam itu ya. Tapi kena jadi pelajaran betapa urusan ikhlasnya kadang diamati secara kasta kan. Mau sing YouTube ya ikhlas niat keok-keokan. Tapi wong liya ngamati itu secara kasta, dianggap strata sosial itu. Alaisawu bi alama bisa. Allah dianggap metode sing syukur sing hidup sing dijuk. Alaisana ta ora ana sapa Allah bi alamat lan dadi bisa kirin lan sing syukur kabeh lan maring Allah. Lah anak sing syukur payah dihi mongko nunjukna sapa Allah him sakirin. Terus ape bala iya, maksudnya Allah itu zat sing sangat tahu sing syukur. Di bala temriki bala annallaha a'lamu napa bisa wa alam.